biasa tadi. Pakane Citata ya. Iki palune mang. Mbah. Palune teko Korea, Bos. Wis paku dhewe wis tak ta. Weh, rasa san Bos. Wis iki langsung dipaku ngene, Bos. Yo. Paku dhewe, ngono. Ya piye mau tembuse? Ngono. Paku loro ne ben rasa jarene. Yo. Jadi, datarnya di kenongnya piye yo? Kenongnya nontonnya piye? Piye nontonnya? Wow, di jerone to? Ini? Oh, alah. Nah, iki ditumpang ning ngene tok muni gak jajal. Gak. Iki tutuke sakane jajal. Muni gak? Muni. Tapi lek dikai karet, luwih banter. Oh, njaluk kayak karet. Karete duwe go nggih. Go nggih. Waduh, piye iki? Kayak tali iki aja jal. Enak gak iki kayak iki? Enak ketoke. Enak. Ketoke. Piye iki carane?
Piye carane? Piye guys, taline terus piye guys? Ngene no. Oh ngono. Terus iki diukur gak ngono iki? Diukur. Oh, sak pira luwih pokoke, luwih dawa. Oh, Dige apa kuwi kok didawane? Dige apa nampare. Oh, ditambah. Piye njajal aku pengen ro. Oh, iki diketok dhisik. Oh. Apa guys, kualik katere. Kualik guys. Iya kok. Oh, tali terus. Der. Iya. Oh, ngono. Oh, der. Oh, iki digepet, gunane digepet. Heeh. Ngono. Oh, dilebokne nek. Oh, alah, ngono ta. Oh, digantung pringe to. Heeh. Oh, alah. Dene mentul-mentul no. Oh, alah gunane digantung pring. Ini iki ya wis muni wisan. Wes. Masa ijat. Ya duduk atas. Oh iki. Oh, iki gunane dike apa? Jarak ya. Heeh, ben jarake ben gak gacet. Oh, sitok iki gondeli ben pas tengah to. Heeh. Iku langsung dijajal ora ya? Langsung Kendangnya enak to? enek Nggone dhewe apa milih? ngene dhewe. Wah, iso jangan cah kreatif kok. Oh, alah gantung ini dah. Ini ditaleni. Itu benar. Iya, Bas. Wis ready guys, garek jajal. Jadi tutuke kae. Tok. Ya. Wes. Ringkes sik, Bro. Langsung dijajal lagi. Yo sik ringkes iki sik. Oh, iya. Langsung gas jajal. Kendangnya tata. Nggih. Weh. Kayak rano. Langsung jajal lagi. Tahan. Oh, mana lah? Ya. Subscribe. Gongnya gini besok guys. Besok bakal ada gongnya besok.